ketut guntur ketut wosawe gosian sobuda
Namung sagebiaring Tadhit sakeplasing Pandulu. Raden Bratasena wis prapta tepining Wonomarta. Ngadeg jejeb adenger-denger candrane nganti kaya tugu Sinukarta. Tugu arane wujudan manggon. Sinukarta rinengga-rengga sinungging cinawi-cawi wauta. Kadengardaning karsa satemah tuwuh rodaning driya pinutu putaning tekad. Sigra cancut tali wanda cancut arane cincing tali wanda cecawetan. Angusap nang kuku Pancanaka ning setake sabuke. Gya jumangkah ambabat Wonomarta. Andunggar sela ageng-ageng rusak grumbul amukah gawa candrane nganti bisa mbubrahke saisining wana.
banjur lagune angin gugur anggraning gunung gura-gur nita kagiri-giri wah aku dadi gumun jroning aku babat Wanamarta iki kayon-kayon padha rubuh kewan-kewan saisining wana uga padha mlayu merga wedi yen kembrukan wit utawa ketimban watu. Wah, lah kok iki ana munyuk gedene mung sak lengen malah mung klekaran bantalan watu. Wah, kethek yen pancen kowe bisa tata jalma lan duwe jeneng. Wah, kowe sapa? Aduh Raden, keparenging dewa nadyan kula wujuding wanara nanging kula saged tata jalma. Dinami kula pun Senggana Raden. Wah, kowe Senggana. Aku Bratasena. Senggana. Kowe kok malah glekaran ana kene. Monggo kewan-kewan padha mlayu kabeh Raden. Mugi kauningan nadyan wujud kula wanara nanging kula anggadhahi cacat boten saged mlampah. Kula lumpuh Raden. Wah, kowe lumpuh inggih. Pramila kula ikhlas menawi kerubuhan kayon. Kowe ikhlas nanging aku sing kedosan. Mergo aku sing babati alas iki. Wah, tegese aku sing wis njalari patimu. Mula aja nganti kedadean. Kowe saiki lunga wae. Lunga saka papan kene aja nganti kasempyok. Duh Raden. Lajeng anggen kula badhe kisah kados pundi? Wong nyatanipun kula lumpuh kados ngaten Raden. Yen pancen ngono. Wah, saiki kowe bakal tak tulungi. Bakal tak uncalke nanging tak gawe bisa tiba papan kono empuk. Pamrih supaya aja nganti lara awakmu. Waduh. Matur nuwun Raden, matur nuwun. Syukur yen Raden kersa paring pitulungan dhateng kula. Yen mekaten monggo, monggo kula aturi nguncalaken monggo Raden. Lengan gedene. Wah, bote ora umum. Lho, wonten menapa to Raden? Wonten menapa? Kaya aja pamer karo Bratasena. Ing atase munjuk sak lengen wae. Tak junjung aku ora kuat. Wah, mongko wit sak prangkul. Rong prangkul tak jebol nganggo tangan siji wae aku kuat. Wah. Kula aja pasang walat Raden. Kula menika namung munyuk alasan kok pasang walat niku. Wah, aja pamer. Kowe rasah pamer. Apa rumangsane munyuk sing digdaya kuwi mung kowe dhewe? Wah, aku ya duwe sedulur, wujude ya kethek putih. Jenenge Anoman. Wah, kowe tak kandhake dulurku Anoman. Mesti kowe bakal kewirangan. Anoman mesti luwih hampuk. Lah dalah adikku dhewe, adikku Bratasena.
Dewa Bathara yang Rama dewaku haladalah bareng pun Kakang rangkul marang si Adi aku malah banjur tok kipatke aku tok jotos. Wah salah kowe ngaku aku yen aku iki jare adimu lho pancen sliramu kuwi adiku mergo sliramu mau nyebut yen to duwe dulur lanang wujude kethek putih jenenge Anoman yo jenenge Anoman kaya kethek putih ning jenenge Senggana lho piye to iki Senggana ki ya Anoman Anoman ki ya Senggana kuwi jenengku kabeh mergo jenengku ki akeh Anoman Senggana Rama Dayapati Maruti Anjani Putra kuwi jenengku ana akeh kowe iki adikku ya Di kowe iki adikku kowe sedulurku nunggal bayu Di wah aku durung percaya pancene kowe munyuk putih nanging yen Anoman ki wujude gagah gedhe kaya aku iki wah ora cilik kaya kowe munyuk mung sak lengen gedene oh kowe kepengin ngerti wujude Anoman sing gedhe to wah nek pancen kowe iso wujud Anoman sing gedhe aku lagi percaya oh ngono ya yen ngono sawangan iki Kyai Bratasena Bratasena sawangen Anoman saiki wis gedhe. Wah. Jebul iso gedhe tenan. Ya, mergo gedhe karo cilik kuwi manut kebutuhan. Nek biasa wae ya aku cilik. Nek wis muni Kurdaya terus gedhe ngene iki. Piye? Piye Bratasena wah ya aku wis percaya nek kowe Anoman wah bali wujudmu mau wis percaya to nek aku iki Anoman ya kakangmu. Ya wis. Aku percaya. Wah, Kaki, saiki kowe lunga. Lho. Lah kok kon lunga kepiye? Lagi wae ketemu kok kon lunga. Wah, mergo aku lagi ana pakaryan. Babati alas iki. Di. Pancen aku sengaja ngadang ana kene iki. Mergo aku ngeman marang si Adi. Aja mbok bacutke ya, Di, aja mbok bacutke. Mergo alas iki gawat kaliwat angker. Wingit kepati aja mbok bacutke nganggonmu bakal mbabat alas iki ya, Nggir. Adiku. Wah. Perkara bungah susah tak sandange dhewe. Kowe iso mikir ora usah melu-melu perkara iki tak babatane dhewe alas iki. Bratasena yen duwe tekad kaya Gunung Waja ya. Ning nadyan kepiye wae kowe sedulurku nunggal bayu mula nek ana bot kerepotane Anoman kudu ngewangi tak ewangi ya Di.
Gadesaya Indriaksa Sara Maruta Pawana Margana Bujleng iblis lanat padha jek-jekan. Oh ladalah. Lah kok dadi negara mertani iki geger kaya ngene. Beteng-beteng baluwerti padha rubuh kabeh. Iya Kinopati, menika malah kathah para wadya ingkang sami kerubuhan beteng. Menika kados pundi? Kados pundi menika Kinopati? Wangune iki ana titah ingkang salah gawe. Wani mlebu ana alas kene sing sejatine beteng-beteng padha rubuh kuwi dikira wit, baluwerti kuwi mbok menawa dikira wujude watu. Merga iki pancen negara kajiman. Cetha menungsa sing salah gawe. Wadya kajiman kabeh wae. Mara kage Prapakono menungso salah gawe iki kisaken dawuh Reki Anapati. Dongeng tente si panunggal paten nono panunggul apa dosane dosa ngungkul esa Ojo dindak kualat Lah iya bener kandamu Lali sumber katiwasan Wah ladalah gawe rusak papan dunungku tak kira yen menungso jebul wujude keteput ayo yen pancen kowe munyu bisa omong lan duwe jeneng kowe sapa takon marang aku Anoman ya senggono bali takon kowe sapa wah iso omong tenan jebul jenengmu Anoman ya aku Tumenggung Sapu Lebu
Munyuk Anoman, kowe sing wis cetha gawe rusak papan dunung kowe. Manuta tak bondo, tak aturke ratu Gustiku. Sing gawe rusak iktine dudu aku. Nanging aku ya mung saderma ngewangi sedulurku nggone babat Wanamarta. Wah, tenan. Ngertine papan iki dikira alas. Ngerti yo. Yen sejatine iki negara Kajiman ya iki negara mertani, Mbuh Raidep. Bagune iki alas bakal dienggu, bakal dibabati kanggo yasa negara. Munyuk elek manuta tak bondo. Manuta tak bondo tak rica-rica yen pancen iso bandanen. Budya tak sembadani munyuk elek kagan wus. Tiban tangan pecah siramu ing olena Prabing Lampus Tumenggung Sawulebu. Jebul dadamu. Mati. Cacak.
jebol dadamu. As balik lagi. Waduh, basa bunyuk. Ada. Ya. Wah. Wah. Kakangku, aku mau wis kondo, ora usah melu-melu. Wah, ngopo kowe melu tumandang? Malah mau ngisroi. Ya nanging si Adi kuwi adikku sing kudu tak ewangi kowe. Ora butuh diwangi. Wah, tandane dhewe. Lah dalah. Kok ngono to? Ujubku iki niate ngenteng-entengi gaweanmu. Aku wong tuwa wis gelem nyoroh-nyorohke gawean. Ngono wae ya ora trima. Ya wis. Pun Kakang trima sele ora melu-melu. Ya mung tak sesuwun muga si Adi tansah jinangkung dening Hyang Agung lan lebda ing karya ya diadiku Bratasena.
Bujleng iblis lanat do cek-cekan. Oh, bres. Wah, iki menungso sing salah gawe. Wani gawe rusak negara gue. Wong gagah kowe sapa? Wah, aku Bratasena. Kowe sapa? Aku Patih Sapu Jagat. Bratasena. Kowe wis wani gawe rusak negara kowe. Manut tak bondo, tak krincung sikilmu. Wah, maju tak tupak celatigamu. Ayo, ojo minggat Bratasena. Wah! Wah!
Waduh. Oh, adalah. Mulane kok wani gawe rusak papan durungku. Oh, jebul ora iso disangga enteng Bratasena. Ning aja girang-girang gemuyu Bratasena. Tibane ajaji tampanana, Jala Sutra tampar rencana Bratasena. Dayane apa? Wah, kudu lungono. Aku ora iso mubah, ora iso musik. Wah, aku ora iso glawat. Wah, kundi babuku. Punta kakangku Permadi kembar. Wah, aku susulan aku tulungono. Ah, kena daya ajajiku. Ora iso. Obah kowe mung iso ning kene tekan mati wong iki ya ning tengah alas. Ayo. Sambato sak seru-serumu. Sambato. Kage sambato. Wah, kudu lungono ora ana sing arep nulungi. Ora ana sing krungu tak kandhani. Ayo kowe sambato kowe Bratasena basa ning tengah alas kowe.
saya dalu ras api ora sorot lintang ganggu wadak titi sonya watya ratri lumrang gandaning pos ito karenggiwan putyandira sang dicoro mrengeng lero swaraning madu pronto manungsung sarining kembang bocah pacang ing angin sira pinsang pangarep kumantosing dalu jering ratri dere wonten ingkang kacarita namung sang Hyang Pedangapati ingkang jemel saking Brangwetan nadan ingkang migarsa gunung-gunung Parandini bisa merbawani jagat raya dewi tatas ingkang wonten dewasane nang nawa wusa wantir wis ngancik gara-gara Sukramangkara tumak mendha tete kalaba sumawer cita anggara rakata Buddha Maesara Spati mintuna eka tri catur panca cacapto astana dasa gara-gara ing jahating pakliran sakti mung ngurmati mijilira parapat punakawan Kilurah Semar Garing Petrus Maulana Bagong ingkang sami gojekan madyaning Ngara Romba alon arire
Ngancing ya sikilku. Wis gara-gara Kang Gareng. Gara-gara Dik Bagong. Gara-gara. Iya. Gara-gara jam piro iki? Jam 2 kurang 8 menit. Iya, jam 2. Heeh. Ya sowan ngendi, Gong? Sowan neng Pilangrejo Nglebar. Ya. Wah. Acarane apa, Gong, acarane? Acarane ya kuwi wayangan. Ora. Acarane kene iki lho. Bersih desa. Apa? Bersih desa. Ya, ini pinter kowe, Gong. Ora jane. Ya. Weh, Jan. Karo mau nilai pamundutan sing durung dipinangkani ning limbukanmu lho, Gong. Apa wae ya mau ya. Ana embang ana katresnanku ketoke. Ya. Sing nyekar sapa kuwi, Gong? Sing kuwi, Gong. Sing kuwi Mbak Mega. Mbak Mega. Heeh. Ya nek lagi masuk ning nggon gara-gara ngene iki sing klasik-klasik. Ya. Sapa, Gong, kira-kira? Nggih nyuwun semantenipun Tante Prastiwi. Sapa? Tante Prastiwi. Tante, Nggih, halo Mas Gading. tante kowe iki padake. Ya. Besti. Besti no. Kok gaul mentong ngerti besti barang kuwi? Oh lho, tua-tua gaul ya Mas. Ya. Rapo. Sip. Cah tua ning gaul. Heeh. Apa, Gong, arepan, Gong? Ular kambang. Ular kambang. Oke, Tante. Siap. Oke. Oke. Heeh, sare sing nyrentem sik. Wis ketemu? Ya. Ular kemambang apa kambang ya? Tante. Ular, oh nggih. Wis ular kambang wae aja ular sing liyane. Ular kilat mau ular kemambang. Ayo Tante. Jarwen janma Aduh, nganggo dehem barang e. aksi janma kangkon sata Waduh. Wah, Jan.
Suarane menggelitik. Lho, piye to? Tua-tua keladi ya. Masihkah tergelitik? Apa? Isih tergelitik wae, Mas. Ora ora sida. Ora sida. Ngono. Ora sida tergelitik. Cinta yang nyambut gawe ro kancane Kaget lah aku. Enggak expect. Iki ono masuk lagi ya. Duh. Langgam. Napa niki, Pak? Oh, Lewung. Oh. Lewung niku udah saking Ketua IKPR oh, Pak Muryono. Nggih. Langgam Lewung niki. Kula nyuwun Sinom Parijoto. Oh, Sinom Parijoto, nggih. Sing setunggal niki napa, Pak? Lewung, Pak Mur. Oh, Lewung. Oke. Siap, Pak. Nggih, Sinom Slendro napa pelok napa? Oh, nggih, siap. Derek, Pak.
Wah, nggih. Dikancani ora iki. Monggo, monggo ajeng Dikancani mboten iki nggih. Nggih, mboten napa-napa, Mas. Milih mawon, Pak. Nggih. Sinten Mas Mur? Mbak Ika. Oh, Mbak Ika, nggih. Ayo arek tak ketoprak arep tak gandrung iki esuk-esuk. Arep wis ngantuk ke nggo tamba ngantuk. Nggih. Nggih, mengkelak terus mboten ngantuk nggih, Pak nggih. Ha nggih. Nggih. Nulodolah ku tumrape wong tanah Jawi Diajeng Noninjih Kang Mas. apa kowe gelem tak pek bojo Diajeng? Lah kok dereng-dereng pun nyuwun pirsa kados mekaten lho. Oh, berarti iki Kenalan. langsung. Lah wong kenalan mendereng kok wis ndang ngajak bebojoan iki piye? Nah, ya. Satset. Kenalan rumiyin Kang Mas. Asmi sinten Diajeng? Pripun? Asmine sapa Diajeng? Nami kula Ika. Mbak Ika. Panjenengan sinten? Kula. Salim. Kok asrep to, Pak? Kula Mas Muryono. Oh alah Mas Muryono. Pidalem wonten pundi Mas Mur? Menika wonten garwane napa mboten? Garwane? Nggih. Garwi to. Garwan apa garwi? Garwane panjenengan lho. Mboten derek. Tenane. Tenane. Berarti bebas malam ini. Bebas. Nah. Aman. Bujangan nggih. Bujangan. Walah. Wis Berarti tuwek. digandeng entuk. Entuk wong bojoku ora melok. Oh. Monggo pun lajengaken. Wong agung ing ngeksi panet bahan seno pati kudu kepati amar Sultanan Allah
Mas mboten? Sajake ora sida. Oh, ora sida. Ana sing tenangi. Bahaya iki. Binapsu tapa anak pieng siang ratri Mana tadi Mas? Sini, bawa sini. Makasih. Ini masih ada request lagi. Nggih nika, Pak Ya. Kumis nika. Pak Kumis. Nggih, Pak Haji Wasito niki. Munggah. Monggo Pak. Munggah le. Sing nyanyi penyanyi udu aku ya. Ojo. Tak wacake wae. Nggih. Sakit rindu. Sakit rindu. Waduh, esuk-esuk kaya sakit rindu lho. Gimana? Diganti? Oh, digantos napa menika Pak Haji? Diganti. Dereng pun garap kalih kanca-kanca. Kudune nganggo keyboard, Mas. Jo, ganti wae. Sak sae. Si kucing. Oh, nggih. Si kucing. Diganti apa dadi ati ya? Oh, hati-hati. Apa manut aku? Si kucing. Oke, nggih si kucing. Sri kucing, Mas. Nggih, monggo Mas Parmin. Tanggung jawab. Mo. Nggih, matur sembah nuwun. Sami-sami. Aku medhun iki. Niki kula kalih sinten dikonconi sapa iki? Sapa Mas Gading? Aku dikantani sapa? Ah. Derek. Mega. Mega. Mana Mbak Mega? Ayo, Oh. Mega. Monggo. Kat mau rong medhun sikile ben Ben lemes. ora kaku. Ya. Nggih. Monggo. Ya. Yuk. Nggih. Mangga. Iya. Azul. Tanpa turu atiku tansah wisian amarga iling bubar sumane mutiara dadake enterune aduh mangkene rumangsaku tak karo wilang-wiling tak awe
teko turu